sak konco ruang kadang Birawa. Yeay. Angkat Mas Win. Umpama sliramu sekali. Yeay. Aku kembali dan sore. Yang ono. Jagat raya kalingono ukelan samodra noraila manisya dati ati salawase. Was. Kalingono ukelan samodra noraila manisya dati ati salawase. Tarik Mas Win. Lonceng.
Landuk ora Mas Win, ada saka kono teko kene. Anake sapa? Anake sapa ganti sing ndi milih. Milih ya sing ndi Mas Win? Sing senior gede-gede apa sing cilik-cilik, bocil. Sing ndi? Ana Loli, ana Nopi, ana Bella. Loli. Loli iki sing iki nomor 2 kok kidul ana Nopi, Loli, Bella, Ancin. Sing ndi? Ayo. Oh Loli, karo Loli. Loli milih Loli jare. Anake sapa? Goyang Mas Lidong bareng Birawa. Yeay. Talilane kowe pamit lunga mong waling koconge sembrona nang luar negeri kudu sing ati-ati bojo nang omah nganteni Birawaco.
Mas Win